Nggih kalih perenjake Sekar Gadung kemawon. Mbak Lilis. Wah. Lilis Karnali. Jane kula sungkan enten mriki. Sungkanipun kalih Om Gembos. Lah, niki mau wompake sae sanget nggih terakhir. Apik Pak pokoke serontolen. Iya. Ya ngatekon, Nduk. Kirim kintun salam rumiyin pasange. Nggih. Nggih nyuwun sewu, salam menika kula aturaken sepindah dhateng Pak Didik ingkang kagungan showroom. Ingkang kaping kalih dumateng Mbah Lurah Ndawan, Mbah Didik ugi Mbah Budi, ugi Mbah Carik Pewetan, sugeng amirsani lan lewat streaming. Ugi Mbah Kaserin, Bapak Kades Tirulor. Nggih. Ugi Bapak Kades Sidowarek. Tembangin apa? Jambu alas. Jambu alas. Ah, yuk. Ngapunten sanes penyanyi. Ketiban sampur Mas. Joget nggih Pak Puh mangke. Tipis-tipis ngoten nggih. Yo, kaya apa Mas? Jambu alas pundutan Mas Didik Fajar Wonokerto. Yuk. Pak Didik sugeng dalu. Saya Pak Didik. Pak Didik sudah cair kok. Lewat TF. Semarang Indonesia. Oh ya toh. Kelingan manis SMB. Kasih sayangi karepanku lakon dadi bojone lali nek wis duwe bojo nanging aku kadung tresno Mas Suryono Pati rasane kan Wilujeng dalu semut turung rondo aja dirapuk Arep hidup semuanya senang sedih bareng-bareng. goyang dong ada semut turung rondo aja dirapuk Samboyo
Nggih, Terima matur sembah kasih. nuwun. Nggih. Matur sembah nuwun Pak Poyanto anggenipun sampun pisumbang tembang Jambu Alas.